Karenan mandi siwi sinawung resmining kidung sinubo sinukato kanthi nyebut asmaning yang widi niating sun tanam sirah mendo srana kurmat mring bumine lan bekti mring yang luhur kang pondok ing arga srandil lan bumi nuswantara diningkirna bebendu rezeki kathah tumrap adil makmur bagas waras wong jinawi rahayu panjang yuswa Rahayu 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 dumateng sedaya para kadang putra wayah kaki wonten ing pengetan taun anyar sura ing sonten menika monggo sedaya sesarengan nyenyuwun wonten sadalem Gusti kang murbing dumadi. Mugi-mugi Padepokan Agung Cahya Buana sarta Yayasan Cahya Buana saya ngrembaka saya dipun tresnani dening sedaya para kawula sedaya. Mugi kasembadan. Hong wilahing jati awigena mastu bawana langgeng. Sembah sujud mugi kunjuk dumateng Gusti kang murbing dumadi dalasan para leluhur ing bumi Nusantara. Hormat lan bekti dumateng panjenengan dalem kaki Semar saandhanipun lan sakerabatipun. Hormat lan bekti dumateng Kanjeng Ibu Ratu Kidul Sekaring Jagat sakerabatipun lan saandhanipun. Hormat lan bekti dumateng Eyang Prabu Brawijaya Pamungkas saandhanipun.
Hormat lan bekti dumateng para leluhur ing Mandala Giri Srandil. Hormat lan bekti dumateng para pangreh gaib. Hormat lan bekti dumateng Marmarti Kakang Kawah Adi Ari-ari Getih Puser sederek sekawan gangsal wujud jabang bayinipun kita piyambak-piyambak. Kaping setunggal kawula nyuwun kagem Bumi Nusantara. Bumi Nusantara kaparingana gemah ripah tata titi tentrem kerta raharja murah kang sarwa tinumbas tukul kang sarwa tinandur. Bumi Nusantara kaparingana lan tebihna saking godha rencana Pancabaya cilaka ilang kalis sambikala. Ugi estu-estu Bumi Nusantara pun bebasaken saking Covid-19 wiwit kalenggan menika ngantos saklami-laminipun. Kaping kalih dumateng sintena kemawon para putra wayah ingkang rawuh wonten ing papan mriki ingkang nembe nandhang kesisahan lan nandhang pacobaning gesang mugi saged enggal uwal saking sedaya menika kala wau. Kaping 3 dumateng sedaya para satriya pangembating praja wiwit saking inggil ngantos dumugi ngandhap estu ngawula dumateng kabetaning negari ngiwakaken dhateng kabetaning piyambak lan sageta adil lan wicaksana mboten mbanayot mban cindhe. Kaping 50 kagem sintena kemawon lan Padepokan Agung Cahya Buana estu nguri-uri naluri budaya ingkang adiluhung. Padepokan lan Yayasan Cahya Buana saged ngrembaka mboten nerak wewalering agami, mboten nerak wewalering negari. Cahya Buana ngrembaka gesang dados tuladaning liyan. Kaping gangsal, duh Gusti mugi paringana pengayoman. Duh Gusti mugi paringana kesarasan. Duh Gusti mugi paringana kamukten. Duh Gusti paringana kawibawan. Duh Gusti mugi tinebuna saking godha rencana Pancabaya cilaka ilang kalih sambikala. Sinaketna bagya mulya cepakna rejekine murah sandang pangane. Mugi sedaya enggalo kasembadan tumanduk dumateng sedaya para putra wayah kaki Semar. Rahayu, rahayu, rahayu. Ong wilain sekaring bawana. Ong wilain sekaring bawana langgeng sekar hayang. Ong wilain sekaring bawana langgeng sekar hayang. Ong wilain sekaring bawana. Ong wilain sekaring bawana. Sopo entuk wahyuning
Allah Yodumilah mangulang ilmu bangkit Bangkit nikat rek mangukut Kuku taning jiwanggo Yen mangkono Kenop-kenop wong sumo Liring sempo Sepi hawa Awas ulur ning atunggil Awas ulur ning atunggil Awas ulur ning atunggil Hom